Bismillahirrahmanirrahim. Terus nang ya. Innama umirtu. Hal tudzauna illa jaza uma kecuali walase perkara kuntum wa anisra kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh minasirki sang musyrikan wal ma'asi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah. Innama umirtu. Angin sini dan perintah ingsun anak buta yang tuan nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabbah dihil balda. Ing pangerane ikilah negara ayi Makkah tak kese Makkah. Jadi Allah itu mengistilahkan datnya itu Rabbi hadil balda, pangerane kota Mekah. Mane kula suwon nggih sing ngaji kula sing seneng kula. Kowe saiki mlarat lah kudu dene niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran, tapi sementing duwe napa ni? Iya. Kadang-kadang kula nggih mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin ana wong tukang tambal bal wong Solo padahal tambal ban sepeda ontel. Niku saged haji, satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita wong tukang becak tiang Jombang nabung satu hari sekian iso napa? Haji. Sama orang Madura kemarin yang tukang napa? Parkir ya. Itu. Nah, itu peringatan bagi kita. Mergo nak angen-angen yo mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90 digawe 10 bulan berarti 900 nak kue 10 tahun 9 juta nak umure wong 10 tahun 9 kali 6 pinten 6 pak tak cukup buat haji itu tak hitung 10 bulan loh. Padahal rata-rata wong umure 10 tahun itu nak tolong ewu jumlahnya 64 nak satu hari 10 ewu gajinya plus ya. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300. 300 kalau satu tahun 3 juta. Nah, 3.600. 3.600 10 tahun berarti 36. Umure 40 tahun. Ini 48 dan umurnya sudah tahun mohon plus pokoknya nah 10.000 wis plus makanya kalau ini kadang yang mikir tenan jadi uang itu pokoknya sepenting itu ngerti ini. Ya baru kayak ngalim gak ngerti ini jadi jangan sampai kita darani kaji itu mahal hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal padahal nambah hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000, 2.000 uang sing kira-kira umurnya pinten 60 tahun. Kita kudu yakin murah kaji. Nah, soal ditekdir durung itu ya jari ini anak ta, jari urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal gue ya angel. Ngolem kenalan gapen. Putu ora ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti era kenal. Terus ra diceluk. Berhubung mboten apa? Kena ono kadang-kadang yo sakake yo ngawam-awam ngono wong kaji dikai jeneng engko aku celuk jenengku yo tapi kakean sing titip tok kono yo dibaru ala kok yo ora mbok celuk kakean sing titip Gus bingung tapi yo pantas sing fanatik ya kula niku gak ada mbah nggih bae anak kula mbah kenging ibuke niku pas haji putu-putune niku modern ta niku modern fotone itu dipendem teng Mekah bro. Fotone itu dipendem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning apa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora. Tapi iso sangger. Ya ana sing jeneng diceluk. Nah, anak kula riyen yen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah, relatif sing nyelok akeh mesti wis buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Dadi celukane rada ya rada gampang nak gue kepengen ya saiki dimulai merosek rono terus putu-putumu tulisi kabeh terus pendem ning ngono nak mandi ya mandi nek ora ya ya ora apa-apa manusa biasa wae ora ya. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu Rabbah hadhil balda pangeranku sapa Rabbah hadhil balda yaiku pangerane kota Mekah Makkah tata kese Mekah